Ya. Nah ini Bung Anu, Son. Kabur kanginan bojo cilik ora ngono iya iki yo iki sing ini cocok kan itu sing sensor otomatis balik dulu yo ora yo njal ngamprek kuwi. Terakhir tadi, semuanya.
Gusti Allah seneng sing sederhana, sing paling cilik tapi istiqomah daripada sing munggah medun jeglek. Sing ora jelas to? Heeh. Iku bagus arep ngomong ngene ya. Apa urung?